Pakerannya kepleset air suci, Mas. Thank you.
Setting. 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 Setting bagian dari perlindungan. Sakti. Mas tanggung lho, Mas. Aku ngerti lho namanya sakti. Setting. Angel Bu omongan Bu. Benare wong telepon panganan ibuke ngono. Alah mau kok dapat lho. Enak Mas tenan. Nah, yo, satu nek, yo ngambil wis cepet Bisa nang, bisa silakan. kira lu model kok opini pin Kan apa-apa, Bu. masyarakat iki kok ero. Kene iki wis kancaku kabeh, Mas. Ojo ngicin-ngicin Ya aku. iki Kancamu sale. Dudu ngawur. Iki ngono, tonggoku kabeh. Aku meneh kene enggak bali lho, Mas. Ojo nyepelekne aku kowe. Ah, kene iki tawar sari. Orang Mas tawar ki nek gede. Tawar biar tawar ki kok gak telepon rasa apa wae. Dadi yo apa ono wis netral sapa? Kowe iki goblok. Netral arep dileboni apa ya monggo iki Bineka Tunggal Ika. Oh. Satu kita dulu. Bercerai kita itu kawin lagi. Gila kowe. Wah iki wis bersatu kita teguri aja nganti pegot aja nganti pegatar Dene penting kan dengan aku sing apik masalah. kowe pegat sapa wong Apa mesra. Iki kan depo tawar, artinya apa? tawar sari iki apa to Mas sari iki serbu Yo dari jumbo yo. lho aku iki ngajari ben umen iki krungu apa tawar iki netral dadi aku lebone apa wae oleh kaya to kene iki ora gor apa ora fanatik tegese agama Islam yo di lengkap sing Kristen yo minate kabeh Mas aja guyu raimu nyepelek ngamu sari Nek awal kali iki aku apa jenenge habis kali pasti juga. apa wae Yo no, tetep sih yo to. Tetep? Dari awal. nah Ini juga. iya di uluk salam tenan warga masyarakat alat sari Ya. kowe sing kuwek ya dhisik ono sing lambemu apik dukun Ya malah duka lebih. Ya. Selamat sore. Saya tak. Ada di gula pengen tonggo kabeh. Iki kan ada salamnya toleransi. Salamnya toleransi. Toleransi. Selamat sore ngono wae. Nah, assalamualaikum Pak fanatik karo Islam. Apa? Sing biasa lah rasa karo Islam. Nah. Ya, salamnya iki Oh, ada juga tawar tari loh. acarane apa? Acarane apa? Acarane iki ngono bersih desa ngawur. Mosok duwe desa ora bersih kita. Kowe ngawur. Acarane ya lho, ais. Ora itu Mas. Pengukuhan UMKM Mas. Masane. Niki acarane pengukuhan. Ya. Acarane pengukuhan UMKM. Oh, berarti kan ini pemerintahan Balai Desa ini Jelas. soal. Nyatane kene reokan kono enek sing anu. Betul. UMKM Kono ki menjunjung ekonomis ya lho, menjunjung ekonomis masyarakat. Ekonomi. Nah, ekonomi sih beda arti bisa. Moto bisa ekonomis. Iki kene iki yo mertandakne Anu di rawuh alih Pak Sinten. Pak Dimas. Pak Dinas. Oh, iki lari. Lagi kok jare. Ada upoli Dek. Ngawur. Penyamur. Dinas. Kancamu buka semeton kuwi. Pak Dimas monggo Pak. Itu Pak mau gosip iki to. Saliman kok. Kuwi kepala desa. Tangane nganggo DPR. Bapak DPR. Ini aku temen iki sangape ngeten iki. Oh, alas gege. Niki Pak Sigit iki nggih DPR. Oh, DPR. Pak Sigit iki anggere nek reokan mesti nyawet. Ya niku nggih. Ora ketang saya ora ketang satu mesti ngono iki. Ora karuan, durung karuan. Durung karuan piye? Durung gare kok ewo ora. Nek Pak Sigit ora duwe pekewo. Maksudnya piye yo? Itu Pak Sigit.
Ibu Pak Siti. Mugi panjang umur. Amin. Rezeki kang lancar. Amin. Ngadone barang sengkala. Amin. Sakne sing apik-apik. Amin. Nek lu apik meneh ngek. Oh. Oke, yo dungane para warga masyarakat Parsari. Mugi-mugi. Oh, Mugi-mugi napa ingkang rawuh ten mriki diparingi kelancaran sedaya kemawon. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Sing duwe utang yo gek ndang lunas. Amin. Amin lu banter dhewe, Bu. Kemawon sing diutang Gak gek ndang lunas. sing rondo ndang bojo. Sing duwe sing rung duwe anak. Sing duwe anak oh ya dulu lho kok ya. Aku foto tapi ya ora mungkin lho. Lho niku ditepakne alih-alih niku lho. Oh, pasti dong. Hati-hati nek pasti koyo Pak. Dewe. Kalau jangan aku gusti dengan mari. Sebagai keraton Surakarta dibilang nek Jaluk pulang keraton kowe tok. Kowe ora di dalem nek aku ora. Kuwi tebak lho. Dodok. Kowe jangan. Kok suwe kan gede ngono. Oke, matur nuwun. Tapi mboten apa-apa Pak. Iki profesional. Manut kalih Pak aman gitu Pak. Nggih. Iki tondo katresnane Tondo katresnane. Iki kok tondo katresnane Bapak ini beres. Ose. Bapak ini ki ose. Ya. Nek bakune mesti Ngatus kabeh. Kok itu Mas kaya iki gak tok kuwi. Aku ora jaluk, Dik. Ora jaluk. Ning ngopo? Ambil saya ini. Saldo saya Mas ben rada ribet ya, ya. Kowe bangun, oke to. Oke. balon. Gemetke. Aku kena mengiskan. Iki mau nepoki kowe salto, Mas. Atasane wong lemu iso salto. Wong iki gumun. Anu Mas Rendra kok dikon maju kali bapake Mas. S2 sumpah. Dijenane kuwi duwe kecer. Duwe kecer. Iki boten kecer niku rasane ning mriku. Durwane ning nambahi. Tapi orang nasi dari kutu. Yang mana kutu harus mampu. Apa? Saya ada tiang gunung itu loh Pak. Balik ke Solo. Kan? Bosnya apa guys? Ayo lain ngapain? Ini beli yang nyatanya dia berarti PBB. Siap gerak. Ujungmu ngawani. Siap. Ngawur tuh, rasokan karo Pak E. Ibu lho. Ampun iki, Den. Ora apa, ampun trai Kak. Pak, bukan cuma Naruto. Wong iki tuh poin lho, Dik. Ojo ngemis. Pak, linge wau. Wes tak tahu jauh. Begitu tak rini lho dinamani bapake sing lho, namani lho. Saltonya enggak? Brokoli. Namun, ini Dan, orang Dan. Aku tak tahu lebih satu lagi aku. Aku lebih satu Mas. Ya. Pulang kira. Oh, selalu lupa abang. Mungkin tak sumpah, betul nggak? Restu loh Pak. Mau ngaku sih? Dan, apa ini?
mati nih lah. Kira-kira lho, Cuk. Mabuk kanker ke. Ora apa-apa. Kuwi tanda bukti kasih sayang ngaji karo Rocky tahun hari. Apun. Iki lho, tanda melekat masyarakat iki umbung lho. Ora apa-apa, Mas. Rasane Aman. Asman. Sulis Setiawarni. Pani wedok yo. Kedan-kedan. Ampun, Cuk. Oh, arep wis ngewu lho, Dik. Sito Wah, sulit kok 2000 ya isin. kuwi lho doje ra ngewu yo. Lah wong galine Oh, loro. satu-satu. Sayang ibu. Satu-satu. Sayang ibu. Ya. Kowe nek mau dikeki duit seneng apa ora atimu? Aku. Seneng. Seneng ora atimu nek dikeki duit seneng. Ya nek seneng ya syukur. Eh, Lho, ketekan atimu seneng, Mas. Rene. Eh, Kowe iso gede ngene iki kok meni sapa? ya wong tuwa. Wong tuwa tak gede. Iya. Eh. Wah, di wong tuwa kudune. Nah, kai. Jadi, Anak-anak bekar wong tuwa. Heeh. Wong tuwa pengen nunjukkan dhewe, tunjukkan mau kan? Lah nek anake muda. Cara kita. Siapa, Mas? Ceket-ceket siji-siji. Nah, iki kali para wadon masyarakat e. Oh, masalah balik persibuan apa bisa? Tawang sari lan balasan gitu. Ora ngerti lho. Kalau mulai Pak Bu. Marai ketemu. Ibu. Ora apa-apa. Kuwi rezeki le. Rezeki. Cek aku bisa ora tak kuat ngetek jeruk. Nek ketok ora lho. Ini request dari penontonnya aja kudu. Yes you. Wes wong we. Oh, nggih. Yuk Mas lanjut sampai. Thank you.
Ya kepleset apa ya kudu. Kepleset tok terus ngene kono ne. Ya kudune ya kepleset e. Kae lalu. Identitas. Iki ganongan sing ora dicukuri berapa kok, Mas? Tapi tak ngerti tanya 10 ini kurang, Mas. Aku kan pesona lho. Tapi kamu enggak tahu enak. No, sini. Ya. Oh, di sini. Kita apa? Aku aja kalah lu. Lu Mas. Lu main sudah. Tak kedengaran sini. Tunggu. Wih, dan blok. Bintang tamu si loro telu paprat. Tak liyane sih. Papat. Si loro telu papat ayu-ayu kabeh. Sok yo iya pilih Mbah Suri. Jadi le, Mas ketone ora. Mangga pelecehan.
banyak telu dadi. Banyak telu dadi. Iki ngono cara manuk ngono. Iki emprit. Regane cilik. Dan iki cara manuk ngono. Labet. Regane rego rambutnya ndase ngolah malih. Nah, nek iki cara manuk ngono. Renjak. Wah, renjak. Kae cara manuk ngono pentet. Iki senengane iki mangkring. Heeh. Iki senengane buak-buak. Nek iki asline dijumprit Mas apa? Kutilang darat. Urus tinggi langsing dada rata. Oh. Ya, iki kutilang darat. Diisi sumi. Coba wis. Dikira susu ternyata kaki. Sudah. Ngedeng dah. Dina piro iki? Bocil ora deh. Sesuk aku ketok wedi sama jadi lagi. Go kabeh. Hari tak ngepek, aku wedi dhisiki. Bisa pot-pot ngono ya. Dosa kan. Tak ngepek sing ya. Ora nggih. Ya iki anu Mas, wancine iki wis saya sore. Saya iki wancine Mas Pepo, Mas Kotul, Mas Ijak, mengke wali tabuh papat. Pamitan sik karo wali tabuh papat mengke sare nama saya niki. Dadak merak, kersa mboten? Bapak dia hati. Ora, saya nama saya. Oh, bari dibudalke nek gak apa-apa ya. Apa mati ya dibudalke? Pamitan Mas. Nggih, kula sak rombongan saking grup Jaya Nanggala pamit undur diri. Matur suwun menawi wonten klentak-klentu. Anggenipun kula matur, kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Kula sami pamit undur diri. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.